kuwi. Namu pira, Gong? 3. Weh. Dawing pemerintah nek kabeh iki 2. Hasil siji kok iso bablas. Ngenteni bal-balan ra ono acarae. Oh. Bojoku tak gugah ya Bu golek kegiatan ya. Diapure ora. Heeh, bale gol aku ya gol. Oh. Terus metu siji kuwi gleleng tenan saiki. Bangga aku ndek anak sing cilik. Oh. Sing usia umur 3 tahun. Tak toto modar wae. Lho, kok malah nesu. Meh pa 5 tahun iki. Oh, ayo sing ngalor ngidul sok nggone cetok kae to. Heeh. Ayo cah kendel ya. Heeh, duwe apa anak 5 tahun iso goleke beras bapakne. Lho. Apa iso, Gong? Iso, tak kandhani. Le. Jimpitan kae diprupet le aku.